jebret aku gak jebretin meneh. Waktu tak nyeng main Vivo ya, FB. Yang kirim. Aku marah ya, nek gak nang tangkat nang gak dikirim meneh lho. Cek 20 juta piye. Kok tak ngene. Wah, aku sik tak salin. Masalahnya ngono kan wis tanggal tuwek to, Wuk. Lah dhuwit kuwi gak entek-entek, lah papi kuwi dirukah sing ngirimin neh. Lah iya wis no aku ae. Lah kok aku nek aku laporan ngene papi ku piye? Lah piye ta papimu? Masa ngono dhuwit kudu laporan koyo bantuan operasional olah ya. Lah iya ta, koyo SPJ buang. Aku nu pengen mangan keju, Wuk. Enak teh lo. Tapi tandurane makku. Wangi gungle neng pasar ada telo. Telo, betul. Ya, butuh gunku tapi gak nembok aku telo. Tak tuku nih. Kira butuh. Kira tak sak kilo nih bil. Sak kilo nih wolong ewu. Tak tuku satu sewu. Yo juta, wang rega nih wolong ewu. Tuku satu sewu. Yo wes, tak tuku rong satu sewu. Orang oleh rega nih lo wolong ewu. Wes tak tuku tak juta sampai 20 juta. Gak oleh demi tau. 1 juta wis. Gak oleh regane 8000 pas. Lah wis iki dikeke dhuwit akeh malammu iki piye to? Regane 8000 pas. Lah luwe 8000. Tak kei 8000 pas. Aku ora duwe nek 8000 pas. Dhuwitku nabang-abang. Yo jono nggone toko etan ora. Lah ora duwe dhuwit 8000, duwene dhuwit 100.000-an. Lah terus to, luwe apa dhuwit susu? Gak duwe to. Lah yo aku nangger. Tuku gane wong nang susu ora tau susu. Makmu mulai jam piro? Gak ro wong e biasane pamit adol telo ning ndi ya wong. Lha teko ndi? Iso teko pantai bareng. Lah makmu biasane ngene nek bakul kon dia. Teko Australia, wer Australia gak? Australia? Segawe ne pamit ku murah no. Ngono. Ngono teko Afrika. Saudi Arabia. Sopan karo makmu lise Swiss. Kamu bisa tukar kamu lupa aku. Dewi mlaku wong iki lho mlaku. Padahal kene kan ngejel lho, jarak. Makane wates lembrundek. Ane bocorku duwe duwe apa ngono. Duwe era tau duwe iso numpak pesawat, ora mungkin paspor. Duwe. Kowe aja ngecep makku. Makku lak selip pesawat nang charter dhewe. Wong e arep pilote. Tok. Yo mau ning aku telo iki ngono. Kok telo? Ya, lah kok semua ngarep ngarep papiku. Sik to, nang ning Indonesia wi, nek kedul piro? 8000. Nek ning Amerika? Ya 8000. Nek nyantere, nyantere pesawat kuwi 20 juta. 20 juta? Oh, no. Nyantere pesawat iki, Mbak. Sekole telo. Lah iki to, terus wong e mulai nggo apa? Aku, bojoku ta. Makmu di Amerika, nek. Nek di Australia, nek. Ayo, mau bujuni akeh no. Berhakul telo. Telo bujuni akeh. Dan viral. Mau, kita jadi orang mulai mulai. Kita selalu luwe lo. Orang ro, wangi lo mulai kapan aku gak ro. Amerika. Dia mulai teko dia mana mau jujur teko di rumah. Pesawat pun yang guri. Weh, iya dia parkiran pribadi pesawat. Wah, teko. Iya sepiro masa kilo. Bolong ewe. Satu pesawat saya punya. Kau leh. Mama, mak dia tuh dari dia aku pernah jujur gue bolong ewe. Duit aku lah tuh ngapain. Regane bolong ewe dulu. Tuan tuh 20 juta wes. Gak oleh ngeluh cah. Wes toh wes tak emes piye wes kok tak jalukno papaku. Regane iki 8000 ra
saat itu kok. Dia mau dirukun jantung. Cakin lo loro. Kuwi padahal yang pernah wis tak omongi. Walah, mbek mbok padha ae. Dikae duwe akar krim. Wis tak sekoku. Aku. Awas lo ya telomu kono ilang tenan nek gloken. Papangan dhewe, tak jalan dhewe. Walah mamak suami nyet. Ya. Wayahe, wayahe. Sami kae lo pengen telo. Mu aku tinggalin yang luar kriyae. Udah mak. Bukan lagi bojo. Selingkuhan banyak. Wah. Ya wes nyet, gak apa-apa. Jebole dhewe ning guri, gratis dhewe awakmu.